Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Ali karramallahu wajhah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, idza abghadha, nalikane gawe gedeng, gawe mangkel sapa annasu menungso, gawe mangkel fuqara ahum ing wong pikir-pikire nas. Wa azharu lan ngetokake, memperlihatkan imaratad dunya. Wa azharu lan ngetokake sapa nas imaratad dunya ing hiruk pikuknya dunia atau gemerlapnya dunia. Wa tukalibu kalaba, iku maknane asu. Wa tukalibu lan padha ngasu, ngono-ngono ya. Padha saling apa jengene golek rakus ala jami'i darahima ing atase sekabiane dirham dhuwit. Nalika menungso padha gawe gedeng karo fakir, Roma mongko bakal balang ing nas sabballahu Allah bi arba'a khusalin kelawan papat pira-pira keadaan. Bil qahti kelawan paceklik minaz zamani saking zaman, wal jur lan lacut minaz sultani saking penguasa, wal khianatu lan khianat min wulatil ahkam saking pira-pira hakim, wasyaukatu lan kasrang minal a'dai saking pira-pira musuh. Dipun ngendikaken saking riwayataken saking Sayyidina Ali, bilih nalika menungso kabeh wis padha gawe gedhing karo menungso karo wong fakir, wa azharu imaratad dunya lan ngetokno gemerlape dunya, wis tuku dunya tidak ada pertimbangan. Buto yang gertuku sing roh dek loro ati, dek oga loro ati, ora penting. Wayah wong duwe sepeda ontel, dene tuku trek dhewe, ngono ku ya iso. Ya. Nalika putrane Habib Husain belajar tengene Singapura. Niku saking Singapura beto oleh-oleh napa gelang napa-napa, pokoke gak bawa oleh-oleh yang saya saking Singapura. Iki tengene griya, tengene griya dipun aturaken kalih bab abai, bah kula tumbas oleh-oleh saking Singapura. Kalih abai gelang mau dipun cekel dibanting. Akhirnya pecah kabeh. Sah. Barang pecah garwane takok kalih habibe, "Bah, pripun jenengan kok sampe mecah oleh-oleh, apa gak nglarakno andine anakmu dhewe?" Engkang habibe jawab, "Abae, luwe apik aku mecah andine wong wedok siji timbang mecah wong wedok satus. Luwe apik aku mecah wong wedok siji wong anakku dhewe timbang aku mecahno atine wong satus." Napa maknane? Maknane nalika jenengan iku nggawa gelang gremyong kabeh, terus tanggamu ku adalah utang yo gremyong kabeh. Kira-kira pripun, eh? Kira-kira nyesek no dadane tau gak karo wong wedok liya padha gremyonge, siji gremyong emas, siji gremyong utang. Ya wis kaya ngono. Jadi awak dhewe
Imaratad dunya senengane mung sing dipikir donya tok, ora mikir kira-kira aku nglarang mati wong ta ora. Jenenge wong akeh ngilmune dhewe-dhewe. Nalika ana wong wis kaya ngono iku, iki kula nate pireng kali ibunya ini gak salah dia salah. Anak santri itu santri dalam biasa nih bodoh nih pula ora mulai. Kalau ibunya itu bapaknya ceritanya ujuk-ujuk ngentikan gini. Jadi lah kurang pikirin. Duh, pokoknya orang nek bodoh rasa kelambi api-api. Sungkan tanggamu nek ora iso tuh. Dan ini pelajaran. Jadi jenengan itu ngelatuku apa yang nang dunia itu aja mau pikir nawai dewi. Kira-kira aku nganggu ibu piye, kira-kira aku ngene piye tonggo nih dipikir lo. Orang bedo karo orang nalika orang kiai gawe jamaah ngaji, orang kiai gawe jamaah rote manake piasin macam-macam. Kira-kira orang uang ora teko kiai ini kira-kira piye? Pripun Pak? Saya mohon ya. Jangan sampai menyakiti hatinya orang fakir, apalagi dadekno wong fakir mau muring-muring. Wong fakir sing dimaksud nggih menapa? Wong fakir tenan sing apik utawa kiai. Nalika menungsa wis padha gedhengno wong fakir utawa gedhengno kiai, senengane mung golek donya tok, imaratad dunya wa tukalab rakus pada dunia, maka romahumullah bakal Allah bakal nyeblokno patang perkara. Siji arba'i khusalin siji bil qahti kelawan paceklik golek dhuwit yo glek-glek nandur mbako kritik kabeh. Yo nandur jagung adalah puten kabeh. Aja sik mok salahno biji jagunge, aja mok salahno sik carane nandur, tapi angen-angen opo awak dhewe wis nglarani wong pek. Oke, siji loro. Wal jur minas sultan lan diwae pemimpin sing ora amanah, pemimpinnya ngawur. Nggih. Dadi nomor loro diwae pemimpin delalah yo ora amanah, pemimpin mung golek donya tok, ketemu masyarakat 5 tahun sepisan. Yo, nomor loro ngono. Nomor telu wal khianah min wulatil ahkam. Para hakim-hakime gampang dipun suwa. Wis ora kanggo hukum tapi hukume kudu ujung-ujungnya duwe. Utawa wani pi. Dadi umpamane jenengan sakniki roh ana kedadian pemimpin saiki wis blas dalan ngidul ya ora tau diaspal blas ya. Hakime yo padha awur-awuran, petugase uga ana sing amanah, nek ora ana duwike ora didadekno. Kowe aja nyalahno petugase. Aja mok salahno petugase dhisik, salahno awak dhewe. Apa awak dhewe kuwi nglarakno kiai, nglarakno fakir miskin. Jadi carane gampang, kowe nek kepengin duwe kepemimpinan sing apik, duwe apa pekerjaan sing barokah penak, duwe hakim yo adil tenan. Salah sijine carane senengono fakir miskin. Buktekno, seneng iku maknane manut batinan wallahir. Lambene nggih, atine yo nggih. Saniki rata-rata wong iku kalah karo abang-abang. Iki lho manut kiai to ngene, sesuk yo glen-glen tak.
ya cuma salah nek duwe negara kocar kocar banjir duwe hakim ora patek tegas nggih saiki zamane wis saiki iki saiki mulo sampean dang ati-ati dang napa sing ngene ngaji meneh selawatan meneh sing akeh bali neh seneng karo apa sing ditindakno karo Kanjeng Kanjeng nggih iku salah sijine afate wong ora seneng karo wong fakir. Wakila jaa fakirun ila majlisis sauri rahimallahu faqala lahu takhuttu law kunta waniyan lamma qarrabtuka wa kana minal aghna ashabihi yawadduna annahum fuqara likasri takrimihi lil fuqara. Dipun critakno zaman tenggene majlise Sufyan As-Sauri, As-Sauri. Jadi Sufyan As-Sauri gadah majlis, nalika ana majlis niku santri-santrine kathah. Tapi beda nalika ana santri fakir ya ora patek duwe dhuwit. Teko terakhir kalih As-Sauri rene cengwe, kirene lho tidak ngono. As-Sauri. Jadi sing ora di duit khusus sing pikir diceluk karo Sufyan As-Sauri kok nyedak. Kowe nang kene nyedak. Sehingga murid-murid liyane niku sampe murid-murid liyane sing sugih iku kepengin pikir. Dapat iki ora di duit oleh cedak karo kiai ngono ya, kurang ajar, kurang ajar. Akhire sing sugih-sugih iki kepengen fakir. Kenapa? Tujuannya apa? Tujuannya pengen ben cedak karo Sufyan As-Sauri. Pengen fakir kabeh. Sedal kowe ngono ta enggak? Ya dunyo kabeh kuwi ya. Celuk kiai ya ngompo, celuk BNI ya jah. Es. Ngono ku makoni kabeh ta kudu makoni nek awak dhewe ku dolim. Ya kudu makoni pokoke la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Sanga celukane Allah awak dhewe turun-turun karo kipas-kipas. Mendino mau lakoni. Allahu akbar Allahu akbar. Nopo kipas-kipasnya terak eh. Sing ngira sapa iku? Sing nyeluk Gusti Allah, tapi awak dhewe kulino nglirwakno panggilane Allah. Nggih. Okay. Ini ku wis tumakoni. Dadi akhire ki apa jenenge murid-muride As-Sauri sing sugih-sugih niku kepengin fakir tujuane sitok likas rodi apa jenenge pokoknya kepengin cedak krana ban, pengin cedak kare sinten kiai. Ngoten nggih. Lah ana santri liyane kandha. Ana santri liyane kandha. Kula niku oga roh wong sugih ina ora kaya ing dalem zamane Sufyan As-Sauri. Blas enggak ada manfaat. Sugih ina nguri. Iki sing nang ngene mau kelampun awakmu kok ora pikir oga ngarah tak celuk. Kowe nek sugih kono mikir. Anda merasa kaya, merasa enggak butuh karo Gusti Allah mikir. Jadi santri-santri liyane dia pendapat aku uga roh wong sugih ino iku kaya zamane sinten Sufyan As-Sauri tur aku gak roh wong fakir luweh mulya kaya zamane Sufyan As-Sauri. Mula jenengan nek kepengin cedhak karo Allah, fakir, fakir ilang kira Allah, fakir rene Gusti Allah. Syekh Ali Ali Ad-Daqq nate dipun tangleti babakan hadis kadal fakru ayyakuna kufra. Mbah, jenengan niku sak niki nek pidhato kok babakan fakir tok mulyane fakir.
akhir. Padahal ono hadis Kanjeng Nabi ngendikano kadal fakru ayyakunaku kufra. Fakir iku meh-meh nek ora kuat bakal malik dadi kafir. Ayo, ya tegak. Nek ora kuat mungkin. Akhire sali adako kondo. Ngene lho cung tak critani. Kabeh perkara iku karek suwaline. Kabeh perkara iku karek suwaline. Semakin dia tinggi, maka sebaliknya adalah bawah. Umpamane sampean ku iman nek dibalik berarti kafir. Iman dibalik kafir. Sesuatu yang mulia waliane napa? Ino. Sesuatu sing mulia waliane napa? Ino. Krana banget muliane fakir iku waliane apa kafir. Ora kok iman. Jadi koyo-koyo nandakno wong kok iman iku mesti fakir. Mergo nek diwalek kafir. Kadal fakru ayyakuna kufra. Semakin tinggi apa iki jengene menjulang, semakin apa jengene kencang angin menerpa. Yesus ngetokno dhuwure. Dhuwur waliane iso. Mulya waliane ino. Berarti nek ngono fakir itu derajat sing dhuwur. Krono wali ane kau nek ora kuat fikir maknane apa ka kafir nggih kadal fakru ayyakuna kufra. Wa qala Luqman alaihi salam li ibnihi la tahtakiranna ahadan li khaliqan siyabi fa innaka fa inna rabbaka wa rabbahu wahid. Ngendikane Luqman bin Hakim dumateng putrane, "Cung, kowe kok aja pisan-pisan ngino karo wong fakir, karo wong sing klambine elek. Mergo klambi apa pangeranmu karo pengane wong fakir iku padha. Fa inna rabbaka wa rabbahu wahid." Kowe nek ngenyek wong pikir, manane ngenyek Gusti? Gusti Allah mergo pangeranmu karo pangane padha. Niku njagane sinten? Luqman kagem kagem putrane. Wa qala Yahya bin Mu'ad, hubbul fuqara min akhlaqil mursalin wa isaru kalim majalis majalisatahu min alamatis salihin wa firaruka min suhbadhi min alamatil munafikin. Kok ya ngendikane Yahya bin Mu'ad, seneng karo wong fakir iku adalah akhlake anbiya lan mursalin. Jadi seneng wong fakir iku alamat akhlake anbiya wal mursalin. Jadi orang ana critane kok al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewarisnya Nabi. Kok sampean ngaku dadi ulama? Orang ngarah orang mesti seneng karo wong fakir. Sampai dibelani wong fakir iku. Nek wong sugih sampeyane zakate kudu sampe sing bayane sapa? Sing bilane ya para nabi. Akhlake wong nabi. Jadi njenengan ora iso dadi nabi orang ngarah. Tapi iso duwe akhlake kaya Kanjeng Kanjeng gampang pikir-pikir parani. Aku mau ceritani karo Roni. Mau dinepi iki lho. Iki lho. Kiai dikalahno le mau. Dene tukon aku kitab niki. Muka Sabatul Guru. Awan ku apik diwehno aku. Mbah tanggal Rono mbah tanggal sinau. Lho padahal sore ku tok doyok dene. Kitab ku lho aku. Yo lagi iki mau ya tegak eh. Jarene ngene. Nanti kiron, aku nong doyok mbak, ono apa? Dibel wong pekir kentean bensin jadi. Wis laku ane kroni kejajan. Apa? Artinya ini dua alasan sing pas. Mbak Gandu wis di bensin, aku tak sing ngurusin orang duwe ben. Kita ini gak salah rahmat menawa. Tengok kira-kira.
Ini bakar mangkat kok. Wes sakado ana kado. Apik yo. Iku bukti seneng karo wong fakir, dhisikno wong fakir. Yo. Iku ngono. Terus nomor loro mendahulukan dhisikno wong fakir iku alamate wong soleh. Dhisikno wong fakir iku alamate napa wong soleh. Jadi ini orang posesor yang sama dua hajat kok paling pekir, yo kayak ngarep, yo wani gue, eh? Jadi saya ngarep ini jadinya mau pekir-pekir ini kayak ini wani kok suka kita ini, lembu deh nih, kalau ngarep Dewi deh nih, yo jadi artinya enggak, artinya umpamanya sama niku dua bonggawek bongko, gawek panganan sing ape mau weh nuwok target pertamanya sopo pekir. Jadi kan gawe masak-masakan sing enak-enak iku target utamane iki ampe tak wehno wong pikir iku minangka alamate wong saleh. Niku ngendikane Yahya bin Mu'ad. Lah, alamate wong munafik iku nalika wis ora gelem serawung karo wong pikir. Firaru. Wis ora gelem seneng karo wong pikir, karo wong pikir malah dielek. Iku alamate wong munafik. Tahu krungu alamate munafik? Alamate munafik piro? 3. Saiki tambah apa? Dhisik nek wa'ida wa'adahu nalika janji dikhianati nalika meneh kae ketemu ya. Iki tambah sitok alamate wong munafik ora seneng karo wong fakir. Jadi kok umpamane lembah mana diundang Mbah sesuk mrono nggonku teng ora di dhuwit teko tak gawe. Ketuane ngrumono ngantuk. Ya, pe mana pe? Bisa tak undang kali dhewe kowe. Ya. Ini ora ngono munafik. Alamate wong apa jenenge munafik apa melayu ora gelem ngancani wong fakir pun alba.